Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Isma Ois. Kalau guys, bar njaluk mangan. Mulai sekolah dolan lesu. Njaluk mangan. Apa? Karo mangan karo botok, karo jangan. Kali iki Mbak Isma arep apa? Goreng pisang guys, awan-awan mumpung ora digawean ya. Jane panas pening tawon ae. Gedang kok randu kae, ijek ijo dan iki wis mateng, ape tak goreng. Ape tak gewek lho. Piscok iki peleren gewek tuku kulit iki yo. Ondol-ondolan tuku kulit. Kok cek susu cek nggo apa-apa. Digoreng ae yo. Iki dikeki tepung. Kayak mak apa, Bar? Bar mangan ki yo buk neh. Wong mangan ki ape kudune mbayang ae kok. Angkrem ae. Tepung terigu. Nah iki mau nganggo tepung terigu, guys. Modale mbek gula. Ora tintekno. Apa? Oh yo. Nang kok kecer kabeh. Ki mau ben nambal talang karo mae, guys. Nambal talang. Dadak nyelempit. Apa kowe? Kok repam kok ngono kenapa? Repam ngono kenapa? Pucet iki. Kerokan. Kok kerokan aja jebel tapi wis penak ning ndek nang. Tapi biru iki kayak aku dek sore iki. Biru. Lah, kowe apa sama aku? Masak. Aku nek bu ae kok ya piye? Apa penggoreng gedang? Iya, kok jablok kan mak. Wis masak dhewe-dhewe ya, guys ya. Biru aku. Yo. Ireng. Keringetan kok yo keringet dingin iki koyo aku keringet telek kuwi. Aku mau nambal talang nek mae. Numpak di kursi kono dadak nyelempit junjung ngono. Wis kena. Wis aku tak asu ya. Ya wis dang, dhewe-dhewe lha kowe tripote wis enak. Wis mendong sak. Ben penudan sumuke kabeh mbayane. Hari ini kita masak sendiri-sendiri beneng dapur dhewe-dhewe. Apa goreng gedang. Asin iki lambene blangkemen kudu mangan ae nek ngene iki pemeneh kok nek udan ngewek panganan iki lho gedang iki tak dono. Ya wis alon, ora sak cengkeh. Singgalane kene ben mateng lho. Mok sak mene ape leren ditukokno kulit. Halah, engko iplik. Tapi jane wis dadi akeh meskipun ditukokno kulit kan nek piscok kan nganu, tipis-tipis, guys. Cilik-cilik ngono. Tapi kan nek wis saeneke ae. Ora usah picok-picokan lah. Sampai tak gewek pisang goreng. Gedang goreng ayo ben liur. Mari kita ke dapur dulu. Oh, lampune makan dhewe mati dhewe. Kudu adus kok ngungkep. Pasang tripod dulu. Guys. Rapi alon-alon yo. Mergawe. Kita mau siapkan ada carane dikei gula banyu banyu gula dikasih gula dulu logi nah kilo ini terus angel tak buka sih langsung sumuk langsung ben karuan ning pawon isik ben ning pawon lagi adus sahane segini wajahnya kita siapkan mendungi peteng kita kasih
Ambruk malah dari situ gawean. Tepung terigu borot gak sih ki? Wah borot kok. Kasih air, kayak tepung terigu, nah ya thumbnail jepret. thumbnail disik guys, jepret. Isi dange repot iki kok ya gak. Nah ya mampir sih. Ini mau tepung ambek gula tok wis mayo. Gedang goreng ini simple. Iki ngungkepe mbayani guys, panas kayak aku banjir. Mundung. Tapi nek gak nang budal-budal yo awake kene yo ora semangat. Dadi awang-awangan ndol-ndolen ngono kae. Sampai gulane iki ajur. Ya wong kene cek dikeki uyah. Gula yo uyah. Kayak dik ben asin. Ya legi ya asin iki wis legi kok gedange pemirsa. Gedang iki wis manis sekali. Jenenge iki gedang rojo. Sesuai selera ngisi piye, pengen dawa apa pengen ngene tak iris. Kira kena dindum dadine ya kok di-review bareng-bareng ngono ae. Gedang rojone mengi. Kono akeh tapi ra iso nggawa. Nek pirang-pirang tundun padha mateng, guys, tapi ora iso nggawa. Gedang iki gedang rojo, imut tenan. Kita goreng, nggo mil-milan. Ini iki jek ijo. Monggo mok sak cengkeh ae. Gak kena dindum. Wis ben pek ngono. Kok diterai. Iki loro genten-genten. Saking Mbak Deni sing kudu KO. Aku ndek sore guys, gak tangi. Makanya ngaji bareng tak kon mapak. Ndekne ya tak ngeterno ndekne gentenan, soalnya ora tangi ndik rai gatelen terus awak pun greges keringet dingin gak adus aku ndek sore. Kita langsung goreng wajane wis tak isai ya. Teret. Sini kene ngono. Wis tunggu sampai merasuk disik. Tinggal kita goreng. Aduh semua ya Allah. Terus jadi akeh pemirsa. Pisang goreng.
guys. Kita goreng. Jangan bosan-bosan selalu nonton konten-konten terbaru nih Mbak Deni ya Mbak Isma ya pemirsa. Untuk hari ini gimana jane pengonten metu guys, tapi keadaannya Mbak salah satu lagi kurang enak badan, jadi ini kita tunda oleh ngonten ning jobo. Dan iki karena mendung, suasananya tidak cocok ya, jadi kita ngonten di rumah saja seadanya. Tak dudul burung wis ngonten apa enake ae sik goreng sithik-sithik ae dadi lengane ben gak buak kabeh kan kok metine legi gula tak tes rasane sik wis manis nih bedanya manis. Goreng camilan. Nang kali ini ngonten sendiri-sendiri nang omah, soalnya yo obae Mbak Deni yo masak. Efek dadi yo Mbak Isma yo masak dhewe. Ini orang garing itu balik nunggu sampai kering. Digabung tinggal kasih gombal guys. Apa udah nok mendungnya peteng nok. Peteng ya mak yo. Hujan. Langsung bakar kono kena mak. Lah ya. Wah kalau guys mendungnya poteng. Kendul-kendul pe ceblok. Memang larangan tasi gombal, makanya kayak wit blonceng ya guys, merambat terus wah. Alah, kowe pengen masak pentut, Mak? Mah, udah masak. Enak itu oseng kae. Ayo, oseng, Mak, enak, Mak. Udan, Mbak Kem. Banjir. Dan yang ketandur masakno mati kabeh. Parine mati. Bingung apa dikewek apa. Iku nek kolak ya eker nah, santen nah.
mumpung udan ape udan. Ambil piring semua kok rame. Enak guys. Mati. Wah, HP ini penuhan. Jadi pisang gorengnya sudah matang. Kalian goreng piring segede. Kakaknya sapi kulitnya. Nih, mana ben mah. Yes. Ini kurang lembut piringnya. Kita mukbang dengan perno saya guys mael lawan benar mau makan salah apa ngaret mendung ini pada cek dulu jadi rasa review bareng apa tak endung mulai aku senengnya jadi kita bagi telur ngene anake aku ora patek seneng Peri juga seneng jadi engko mae pake ngene wis wis foto telu nange yo mae ini bahkan andung wae bisa soalnya mendung wis ora kober nek kon mangan bareng-bareng mak ini poso makanya salah kalau dengan bahkan paling ini salah ya wis mau ngono pemirsa mbak sampai di terima kasih semoga kegiatannya mbak ini mbak Isma ya tak boleh tahu kan aku tak pernah sama ini aku karena itu mbak Erena ya semua sopan mbak Deni ya ambil mbak soalnya pemirsa Sudan kalau Sudan loh Sudan loh ini Mbak Deni kayak nih mangkok kena loh ambil jipuk mangkokku tak lae guys yo wis podo iki papatan wis podo ae engko mae terus tak lae Mbak Deni Mbah Kem mae kayak kene sik wong ini sawah tak sik apa Mbak Deni sik bingung Mbah Kem sik oh Mbah Kem turu gedang kok Mbah gedang jadi pangan anget-anget turu ya Allah tak ganggu ae mak mau budal selak udan arit mbah lah mendongnya potong mbah
Indum-dum. Wis ki Mbak Deni. Tak ndum ae rasa dipangan bareng lho, lho wong tutupan. Ngarit. Tak ndum papat-papat, guys. Anun. Apa? Gedang goreng. Wah. Wah. Enak. Aku bandaku kok. Bandamu tak ke. Iya lho, iki ora iki. Nang kene. Ndi? Iki. Iki gak Kene Jawa mana? iki salsa. Ape dipangan ki wonge wis do gak enek ning sawah. Wis rasa dipangan-panganan. Kae mangkok Ya pas Nah, iya. Kolak kae. Yo tak gorene. Wis cocok. Makasih ya. Tak ndum ora nek wong wis kalong mak ning sawah, Don. Ape ki ape tak jak mangan bareng ngono ae. Lah dadak enek sing ning sawah. Ya wis dindum ngono ae papat-papat. Bahkan ngentik. Ngentik. Apa mek bayi ngentik. Iya. Iya selak udan, Mbak. Tak kira ning sawah. Iya. Oke, Mbah Kem golek dhuwit, guys. Dongakno Mbah Kem kok lancar. Udah beres ya, guys. Ya sini kurang gawean yo. Gedang renek sak cengkeh digoreng. Karena eman-eman daripada benyu matengen apa dikolak yo gadoke ge enek pemirsa. Kok ngono ae. Tapi tak kene mejone mae. Dipangan kucing ora tak tutupan. Aku mang yo ngenge papat. Ora iso apa jenenge pemirsa. Ora iso andum. Panganan enak-enak ya wisone andume yo ngene iki, panganan saeneke sing diolah. Ya apa? Karena kene iki kerukunan yo, dulur. Ya apa ya paling utama ya dulur. Dulure ya pemirsa. Dindum timbang panganan ae, pe dienggo apa? Timbang ora kepangan ya pemirsa. Apa lek nang dindumno. Keringat tuh sampai kayak ngene lho, karena ning kene ungkep kene angin blas. Wis sampai mbuh udan. Muga udan sing deres ben adem. Ya wis ana pemirsa Mbak Isma pamit asine kurang durasi. Ki mampu tak dadekno lorong kok mbek di mukbang ngono. Ape mukbang karo sapa? Mbah Keman tak turu. Mas aku wis ning sawah ape dilongkas yo ben sawah jare. Wis mendung. 10 jame cek awan tapi mendung ayo jenenge wong piye ya pemirsa. Makne yo poso. Sopo Mbak Deni cek wonge cek masak epek. Ya wis dan dindum dong. Wis ngono ae sementing wis iki konten ki lho ape lempit-lempit jekan. Andane gaweanku ki jane ora enek bare pemirsa, gak enek enteke. Enek trimo gawean. Apa wae lho. Ngobar nambal talang. Terus bar apa neh? Mbek mae. Mangki sedina ora turu tapi jagongan mbek mae ning kene sedina mang. Mangan ning kene, ngekeki sego jagung aku. Terus kono ya tak kei apa tak kon mangan mek jangan. Wah, Mbak Isma ning gone warung piring, guys, tuku kalo lawangku potel. Tak dono gagange. Ape ndang tuku selak udan. Ngene Pak Sauji kono ki lho wis grimis nyeblok. Perayek lemel aku kadang nek kene bature tak jak anakku nggo baturan. Masam tak tahu lunas-lunus teko cepu teko apa budal dhewe. Enek anakku kadang tak jak tak kancanan malahan. Aku nek kon dhewe prat-prut malah nek mata ke orang wani nek mbek anake wis duwe anak ngono lho. Maksude ngono pemirsa. Ya wis, Mbak Isma pamit kudu ngoceh sedina iki mang nek awakku enteng ki aku apa ae tak konten nek pemirsa. Apa ae buyak. Ya aja mbliyur ya. Muga-muga kalian nonton Mbak Isma terus meskipun ewah apa kono buyak. Masak apa ae tak konten. Apa ae tak konten. Yo kala-kala metu ki nek anak awake kita padha fite yo metu. Kala-kala gak terus mendino metu yo mendino nganggo modal. Nek ngene wis ning omah konten apa ae kono dikonteno.
satu malam ki wifi-ne error, gak kena. Pengen upload yo ora kena. Kulo duwe konten akeh ora iso diupload wedhu ae pemirsa. Sewengi anakan ki mau purip perkara wifi-ne ora kena. Terus akhirnya turu sore. Ane ora iso ngebel paketane wis gak kena dinggo. Mau WA sak kejap tok nglembur. Alhamdulillah Pak Rufo enek lemburan untuk malam bengi pemirsa lagi anak. Lemburan alhamdulillah itu ya rezeki neh ya pemirsa, berarti ada tambahan gaji nek lemburane ngono lho. Dadi engko lemburane kena dienggo mangan bayarane utuh ngono lho pemirsa. Ya alhamdulillah ya Allah disyukuri rezekine bojoku bendine tak dongakno bojoku muga-muga diparingi sehat seger waras panjang umur ning kono. Loro-lorongan Pak ada bojo ada anak ya dijaluk sehat. Menina teleponan pemirsa. Kadang ya nomor anak dhewe pengen telepon anake, kadang anake iki dijak telepon ora gelem omongan, nek etek bulet ae, tapi nek adoh ora gelem omong. Jawane kangen mek anake. Ya wis, Mbak Isma pamit, becek titik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.